wonge gandeng-gandeng awake dhewe iki biasane ning plancongan iki sering golek es krim, sering golek tempura. Jangan kayak dia. Aja kaya tangganean dhewe ya Dik ya. Sing lanang gede, sing wedok ya gede lah panganane mesti suwe. Iya ta? Gue mesti gaplak nih. Ya Allah, dia itu Mary, Dek. Kita kalau jalan-jalan ke Pacitan, kita ke pantai naik perahu ya. Jangan seperti dia. Eleh perahu apa aku udah disuruh kok. Disuruh kaya ngangge angkong ngono kok. Aku no pesawat terbang. Eleh, pesawat bane bocor ya, Dek. Awake dhewe biasane lek ning kali numpak gethek. Alah. Sing wedok dicemplung nih. Ya lah. Oh iso romantis ya. Iso tak kene, jajal kowe. Lagi guys, apa nih kok keluarga ambeien. Iya kayak ngono kuwi. Lah tak aja kaya tanggonan dhewe ya Dek ya turu sak nggon-nggon ya Dek. Ya. Saya rasa kayak aku yang ini. Jangan lo kayak ngene iki. Jalan. Aku kayak seliro. Kayak seliro. Saya kayak Jawa. bisa wae. Ya iso. Dia tangi. Gue ditanya Mas Jos. Seribu loh. Gendong romantis. Gendong ya kok gendong para. Apa sih Dek? Gendong sik. Sing wedok netu tak tangi dhewe Mas jenenge. Hei, tak kuat. Aduh, no. Hei. Wes. Gue marahi. Ono apa iki? Cah.
duit. Bos entuk duit kemari. Gus, kowe kok baru mangan bantiro apa piye? Lah kowe emang batang apa piye, Mas? Lah kok mampu. Mangan batang piye? Oh. Ya ampun. Terus wis to. Rawit Ayo piye to, Pak? Lah yo Terus. Wes, Terus. batang itu. Wes. Wes. Oh. Pak Lurah. Wes, Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Tuan rumah. Tuan rumah. Tuan rumah. Pak Lurah. Tuan rumah wis. Tata yo. Ya iki. Yo, dilanjut. dilanjut. Sat. Engko dadak merai. Oh,